Assalamualaikum. Pada kesempatan kali ini kita akan unboxing sebuah alat kecil yang sangat berfungsi sekali ataupun sangat bagus sekali, yaitu adalah AutoStart International SORJ. Ya, coba kita pada kali ini kita akan buka dusnya. Gimana teman? Apa saya akan unboxing nganggo basa Jawa ya, lu enak. Jadi alat ini cilik bentuknya, tapi gede manfaatnya. Soalnya aku wis mbukne dhewe. Nang omahku iku listrike sering jeglek. Mergo ya mungkin krana akeh alat-alat sing digunakne. Jadi jeglek. Aku mikir, kayak apa solusine? Ternyata ya setelah aku browsing iku nemu yaiku iki International SORJ, alat sing iso digunaake agar listrik awake dhewe ora jeglek-jeglek. Kadang lek jeglek ngono ngenteni suwi iso dijeglekne maneh, iku kadang gawe rada piye ngono. Akhirnya ya nganggo alat iki ternyata tak jajal ini ya wis gak jeglek. Alhamdulillah gak jeglek. Kabel iki kuat, plastik iki ya istilah ora gampang gosong, ora kemrengseng. Soale kabel iki wis berstandar ABS big head sing ora menyebabkan yaitu kobaran api. Kan iki wis ber-SNI dulur, wis ber-SNI. Nyoba tak colok nih piye. Lan alat iki cocok lur gawe kayak mesin cuci, kulkas, pompa dan lain-lain. Sebabnya alat-alat itu lek awal start iku rada memerlukne listrik sing gede. Dadi cara iki awake dhewe iso hemat listrik, sing pasti hemat listrik iso sampai 20.000 per bulan. Tuh iki nyala lur. Alat iki ku iso menghemat tagihan listrik ben wulane ya ora nyala aturan PLN. Menghemat iso sampai 70% daya listrik ketika awake dhewe ku start
lan gawe dulur-dulur sing lagi mampir ke channel iki ya supaya dukungane yaiku dengan cara PTN tekan tombol subscribe lan aktifno loncengnya jika teman-teman ngerasa video ini bermanfaat, lan ojo lali komen sing apik supaya channel iki iso terus berkembang lan iso memberikan manfaat gawe dulur-dulur sing YouTube, dulur-dulur sing kanca YouTube mungkin ya. Iki aku nang omah wis duwe insyaallah 3 autostat iki. Aku nak nenek kulkas karo mesin jahit karo komputer iku ya hasilnya memang orang jeglek lur. Abene iku aku arepe nyetel komputer, nyalane komputer utawa printer barengan mesti jeglek terus akhirnya aku arep jeglekne maneh iku tetap nunggu suwi meterane gak iso balik-balik. Akhirnya wis sekitar setengah jam baru lagi iso tak jeglekne maneh. Itu dengan alat iki lur, insyaallah listrik dulur-dulur sing abene jeglek sing sadurunge gawe alat iki, tapi lek gawe alat iki insyaallah wis ora jeglek maneh. Mungkin sakmene lur sing iso tak sampekne, muga-muga iki iso bermanfaat gawe dulur-dulur kabeh. Saya ucapkan matur suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.